Kulo tak eling-eling ngoten niku Gus Ma'ruf, adike Mbah Mun. Gus Ma'ruf ku unik. Nggih. Umume santri nek wis senior ape boyong ora. Niki tiru tenan ya. Umume santri nek senior ape boyong kan keberatan. Jadi aku sakjane kepengin boyong, mari pondok cek butuhno aku. Jadi seakan-akan dia dibutuhkan. Nek sowan Gus Ma'ruf, boyong gak apa-apa Kang. Pondok ya ono kiai ini, tenang wae. Dadi artinya GR itu dihilangi. Jadi nak ono kiai GR dadi imam sampai mati gak siap di nak masjidnya macet itu cara Gus Ma'ruf nang mati mawon mungkin wonten mawon sing nyai ngono dadi pokoke wong ku didono ben sadar nak kita sing butuh ibadah, kita sing butuh khidmah masjid, ora masjid sing butuh kita. Nak kowe sing butuh khidmah masjid berarti nyabari ketika ono konflik. Seakan-akan kita ini yang dibutuhkan Islam, kita ini yang butuh Islam. Di misalnya kados kula ngaji ngeten iki. Saya butuh ngaji karena saya ulama. Kewajiban ulama mulang. Saya butuh mulang untuk marekno awakku ning Allah. Golek ridane. Aku ora perlu kecewa mbek gayane Mustofa Faruq. Nek aku kecewa berarti seakan-akan aku sing dibutuhkan Islam. Jadi dia hak kecewa. Kalau dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa? Bid'ah, ora usah semangat, hujah ahli sunnah, ora usah hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Lane kula suwun nek sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman monis wong Islam sing lagi susah. Iwa misale traweh biasa, nek takoki tiyang traweh sunat ya sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lah tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nek dene menawa apik ra traweh mbaya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngeruang apa mbok hukumi somonge ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, nang ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ora pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi bar ora wis dari bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita kan kita ini anak analis, tukang analisa. Kowe mergo hasud, mergo drengki, mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai, sing kiai ku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wah langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai ku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wae mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nak teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki sene tak kandhani mama. Nak wonten udzur, nak wonten udzur ya mun satraweh mak mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ki prae ya ngono. Ya perkara niku khase ulama iku aja sampe wajibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi adzan be imam ku apik. Adzan. Nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo nabi ku ora tahu. Adzan, edan kabeh sak donya. Lah yen aku kepengin persis nabi ke jogeman adzan, mergo nabi gak tahu. Adzan. Berarti nak terus kowe aja dadi makmum, mergo nabi ku dadi imam. Terus piye donyane iku terus dadine. Mergo alasane sunah nabi. Nek kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa? Maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa? Mane jare Imam Nawawi, hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi kan wong goblok, baru kayak goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui takok, ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad? Terus dari sahabat-sahabat yang paling ganteng, dan dia takok, ya Muhammad si jangkar den, saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah, benar ya kamu Rasulullah? Iya saya Rasulullah, gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya.
Dia sumpah, wa la azidu ala dzalik wala angkus. Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap Nabi nyebut dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, ndak, yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kuwabe pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Berarti itu mulai tentangnya. Tapi dawuh Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo, wong iku dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi, demi Tuhan saya tidak akan nambah, tidak akan ngurangi. Nanti sampean aja niru kula maghrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, Gus, ulama mbok qobliyah tabak dia. Aku iku dhek ijek eling hadis Arabi. Tapi sampean aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Thariqah Mulamatiyah itu dulu ada Thariqah era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Thariqah orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi dia jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Saniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Dadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunate digebut. Ya wis mbok sawalam muga di sepuro pangeran. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri ini, santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, dene delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak delok Jos Bus Gus, kowe tok kafir harbine Gus. Tapi nak delok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi Gus. Lek ora ngajar. Ternyata Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya apa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artinya ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus membantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krono mecahno apa? Piring. Ya kalau sama munafik aku nih. Liku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jiran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume beda. Kowe nak ora bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane barang krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita nih cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing muka syafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam.
Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti, dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Huwa samratu fuadi, itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan nggih keberatan Gusti, niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti. Wong-wong iku ya kawulaku. Mas sama aku gak gelo ke usul mutan mateni." Lah saiki ketok benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale muangkel mbek wong kecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu jebule wong iku anake wong sing tau ngutangi kowe. Sepunten mboten ngertos ngono anake jenengan mesti. Sulaya janji ngono, misale Ruhin janjian mbek aku, sesuk dina apa Hen? Selasa. Hen sesuk jam 7 tak jak metu-metu Hen. Ruhin gak teko, miso-miso. Ruhin sampai kiai ini nyulani janji ngene-ngene. Perkarane Ruhin salah nyulayani janji, gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah ku pirsa, plus aku ora diutang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, meneh dak nyulayani janji. Wes ora apa-apa kabeh gak nagih, bener ora iku. Lendak kita menuso mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe, Mas. Sekeliru lah wis. Jadi aku ngamuk Ruhin nyulayan janji plus aku ora diutang ke Ruhin, dadi iso ngamuk. Nek diutang padha wong elek nyulayani janji kowe iso ngamuk, nek wong ayu kowe iso ngamuk kan. Lha iku manusa, lha iku sing dimaksud uang iku mesti dihadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir bareng ape dibuacok wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali kena raine melayu Sayyidina Ali. Iku pancen wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" Pas ape tak bacok mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisara ni nafsi, berarti aku nuruti egoku tersinggung diidoni raiku. Ya iso kowe. Jadi mau sido bacok, mergo nek aku bacok saiki khadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi la ilaha kalimatillah bareng wis wong kafire kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sido?" Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing nglecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuwatir bacok dekne krana intisoron li nafsi, demi membela egoku. Wis ilmu ngene iki saiki sentek wis bar wis tutup. Wis tutup. Kula sing maklari tak urip-urip kula tak urip-urip. Ya tepak-tepakan ya ada sing percaya ana sing ora wis macam-macam, tapi niki ilmu harus Anda dengar. Mbok angen-angen ya bener. Kowe iso gak ngamuk wong sing tau ngutangi kowe iso. Wis layani janji lah. Mane nek ana wong kok pembantuku kurang ajar ngene-ngene mbok omahmu. Kowe wis ora usah gorohno, tapi kowe langsung bayangno mesti rayu. Mergo nak wayu dekne berharap cintanya iso ngamuk. Lan nek ono kiai kok ngamuk santri nemen-nemen, mesti kowe kurang salam template. Iso kowe ngamuk wong sing jasane akeh. Wong kowe ya manusa. Ora iso. Bener ngamuk aja tenanan, misale Ruhin nyolani janji. Wah, sarap tenan khim kowe wis dinteni kok aja tenanan, mesti tenan ngamuk wis biasa ae. Skriting nyolani janji sing ngono tok bar wis ora usah berlebihan. Paham gitu, sing hati-hati gitu. Terus kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati. Mergo kita gak lepas sangka nggawa khadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nu masyhur ape mateni tiyang kafir bareng tiare ngidoni piyambake malah ra sida. Mergo kuwatire bacoke mergo khadzun nafsi. Nggih wau. Terus niki eling-eling niku dawuh para ulama.
Aja geman wong dipandu ambek hadzun nafsi. Mau kowe ngongkon semangat jamaah iku jangan-jangan mergo kowe imami. Lah nek kowe misale posisi ora imam, engko nang rapati semangat ngobrak-ngobrak wong napa? Jamaah. Engko orang trimo ngono wae. Nyatane tenan bareng imame genti ngono. Ana tangga rapati jamaah, rapati gedeng kaya ora apa-apa. Tapi zaman imame kowe nek ana tangga ra jamaah sentimen ngombe aku. Tapi bareng imame genti. Ora wong ra jamaah gak pati gedeng. Perkarane ndekne mboten apa? Engko nang ngono. Nah, do meneng to mergo akeh sing ngono, paham ya. Mulane sing ati-ati. Fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Terus putih ini sekedap ya. Fal yahdhar ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alaihi. Suratul Furqan ya. Makkiyatun illa walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Te surat Furqan niku bangsa Makkiyah. Illa walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, kecuali ayat alladzi walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ila qouli rahiman. Famadaniyun mongko utawi ayat iku utawi Quran iki madani. Bangsa sing diturunna Madinah. Wa ya sabun wa sabuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazalal furqan. Tabaraka maha berkah ta'ala sapa alladzi dzat. Nazala kang nurono sapa ladzi. Nurono sing sithik-sithik niku al furqana ing furqan. Al Qur'an tegese nurono ing Qur'an. Quran diarani furqan li annahu Quran sak temne Quran farraqa iku iso misahno apa Quran benal haqi antarané barang hak wal batil lan barang batil. Dadi sing diarani Quran ya furqan iso misahno di sing hak di sing batil. Kuwi iso ngakoni mbok ora pokoke nak hak ya omongno hak, nak batil ya omongno batil. Coba ora iso nglakoni ra gelem ngomong. Paham gitu. Terus ciri utama kebenaran kuwi roh hak, roh batil. Sanajan ora iso nglakoni. Syukur-syukur iso napa? Nglakoni. Ala abdi ing atase kawulane ladi Muhammadin rupane Muhammad liyakuna supaya ana apa Quran lil alamina. Maring wong sak alam kabeh ini sing tegese alam manusa wal jinni lan alam jin dunal malaikati ora kok alame malaikat ana iku nadhiron dadi peringatan. Mukhawifan tegese dadi sing medekno sing ngedohno min adzabillahi saking siksane Allah. Allah iku sapa Allah dirupane datahu kang iku kedhe ladi mulkus samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Walam yatakhid lan ora ngalap sapa Allah taala walad dan ing anak. Allah ora bakal di anak. Maksudnya keliru nek ana wong darani Allah di anak. Mergo nek Allah di anak berarti ana gene Allah sing coplok, berarti ana barang kodim coplok. Mergo saiki dadi napa? Anak. Walam yakun lan ora ana iku lahu kedhi Allah apa syarikun apa sekutonan fil mulki ing dalam kerajaan. Allah ora ana sing nyaingi kabeh kok apa. Mulane nek ngukumi ra iso ya ora apa-apa, ora pangeran ae. Mulane ora perlu ora mendesak ngukumi tiyang mboten apa mendesak. Mengke Allah piyambak sing badhe ngukumi. Dadi summa ilaihi marji'ukum jami'an. Wa khalaqalan gawe sapa wa ta'ala kula ing saben-saben perkara. Min sa'nihi kang wis tengah saing cirine se ayuh lako te kena digawe apa sik. Faqad darahu mongko ngatur mongko menyesuaikan sapa ing sak takdiran kelawan penyesuaian sing tenanan. Sawahu tegese nyesuaikno sapa Allah ing sak taswiatan kelawan sesuai tenan. Maksudnya ngira-ngirakno diperkirakan sesuai kebutuhan. Wa takhudulan ngalap sapa kufar anak ail kufaru tegese kufar min duni sanging liyane Allah ngalap ail ghairihi tegese liyane Allah ngalap alihatan ing pangeran. Hiya te alihah ku alasnam boro-boro berhala. Pangeran iku pirsa nek ana wong iku do ngalap liyane pangeran dianggap pangeran padahal la yakhluquna syai'an. Ora padha gawe sapa alihasean ing perkara apa wae. Berhala utawa Yesus kabeh ora iso gawe perkara wa hum halate kabeh yukhlaquna iku den ciptakno kabeh. Wala yamlikuna lan ora iso miliki sapa kabeh li anfusi maring awak dhewe wong akeh doron ing madarati. Dafahu tegese ora miliki ing nolak ning sar. Wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan. Jarrohu tegese narik ing kemanfaatan. Jarro ya juru jarron manane. Wala yamliku lan ora miliki sapa kabeh mautan ing kematian wala hayatan lan ora kehidupan. Wong sing mbok anggap pangeran ya ora iso nguripi, ora iso mateni. Maksude dekne urip ya ora sebabe, mati ya ora sebabe. Kepengin mati ya ora iso, kepengin urip ya ora iso. Misal wonten tiyang bantah, "Lah Gus, lah tiyang bunuh diri kepengin mati kok kasil mati." Lah pas dekne ngombe
arak utawa ngombe oplosan iku misale kepengin mati, dene ora sing mateni ya oplosane ya ora roh. Pokoke ngerti-ngerti ya mati. Dene ya ora roh sebab apa kok mati. Tapi misalnya wonten mawon tiyang sing bantah, ya sebabnya ngombe oplosan. Lah sebab apa? Lah dekne kok roh nak sebab iku. Cek takoki bareng-bareng mati ku ditakoki ya ora roh. Ya ora roh sing selamat ya akeh. Wis lala selamat ditulung wong sing ora usah ngombe mati nggih. Akeh. Mulane si Abu Bakar ora tahu berobat ning dokter. Mboten teko ning dokter jare mata tabib wal matbub jami'an kok doktere ya mati pisan jare. Dadi dekne golek dokter sing ora tahu mati. Ya wis makom ngoten niku ora usah mbok tiru. Tapi nek ora ndek dhuwit kudu ditiru, paham. Mulane kula ndek kanca mubalek wis kuwaco tenan nak cerita. Jare wong nak sugih penyakite akeh. Jare nak wong melarat ora pati penyakit. Mergane apa? Ora tau priksa dadi gak roh jare. Ora kok ora di penyakit mergo ora tau priksa dadi gak roh penyakit. Ora kok ora duwe ya ora, asline ya duwe tapi kan gak roh. Wala yamlikuna lan ora miliki mauta wala hayatan ai matatan tegese matekno li ahadin wa ihya'an lan nguripno li ahadin maring wong suci. Wala nusyuran lan yo ora miliki ing carane tangi kok kubur baksan tegese nangel lil amwat maring wong sing mati. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru wong sing kafir in hadza ora nate Qur'an mal Qur'an ora nate Qur'an iku ila ifkun kecuali kedustaan kizbun tegese goroah. Iftara kang gawe-gawe sapa Muhammad ing Qur'an. Jare wong kafir Muhammad itu ngarang-ngarang napa Quran. Wa analan bantu ing Muhammad alaihi ing atase ngarang Quran sapa kaum akharuna kang liya-liya kabeh. Wa hum ta kaumun akharun ahli kitab sing ahli kitab. Qala ta'ala faqad ja'u dzulma wa zura. Monggo teman-teman teko sapa wong kafir dzulman kelawan gawa kedzaliman wa zuran lan gawa kedustaan. Ai kufran tegese gawa kekafiran wa kitsban lan kedustaan. Ai bima kelawan gawa zulm lan zur. Dadi wong kafir ngomentari Muhammad jarene ngarang Quran. Mulane Allah nantang nak pancen Quran iso dikarang Muhammad, kowe ya iso ngarang mergo padha-padha manusa. Ternyata wong kafir nganti saiki ra iso ngarang Quran. Mestine nak Muhammad ngarang ya wong kafir iso napa? Ngarang. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar aidan klan maneh huwa asatirul awalin. Huwa te Quran ku asatirul awalin ku crita wong dhisik-dhisik kabeh. Akal dibuhum tegese crita kedustaane wong dhisik jam usturah bidomik lan tumah. Iktatabah kang nulis sapa Muhammad huwa ing asatirul awalin. Intasakhoha tegese menyalin sapa Muhammad ha ing asatirul awalin min dzalikal qaumi sange mengkono-mengkono kaum. Fa ghayyarahu mongko mengubah utawa menggubah sapa Muhammad hu ing ikilah ma sing min asatiril awalin. Dadi jare wong kafir Muhammad itu kreatif. Dadi naskah-naskah kuno terus dinaskah dekne terus didadekno napa Quran. Jare wong kafir fahiya. Monggo te asatirul awalin itu mlayu den waca napa asatirul awalin tukra tegese den waca napa asatirul awalin ali ing atase Muhammad. Liyahfadzuha supaya ngapalno sapa Muhammad ha ing asatirul awalin bukrotan ing dalem wektu esuk wasilan ing dalem wektu sore hutwatan tegese ing dalem wektu esuk wasiyan lan ing dalem wektu sore. Qala ta'ala raddan halin wala alaihi ing atase omongane wong kafir dawe Allah kul anzalahu alladzi ya'lamu sirra. Kul ngucap sira Muhammad anzala nuronahu ing Quran sapa alladzi dzat ya'lamu kang pirsa sapa ladzi asirra ing rahasia. Ail ghaiba tegese rahasia fis samawati ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Quran iku diturunno zat sing ngerti rahasiane langit bumi. Nah, mulane termasuk sirine Quran niku mukasyafah nggih nabi ra tau pirsa tapi dadi pirsa. Inna sak temne Allah iku kana ana sapa Allah ghafurun zat sing akeh nyepurane lil mukminina maring pira-pira mukmin rahim atur akeh welase bihim kelawan mukminin. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar mali hadar rasul. Maiku apa lihadar rasuli ku kedue rasul yakulu kok mangan sapa rasul atau ama ing panganan. Bayam silan yo mlaku-mlaku sapa rasul fil aswaq ing dalem pira-pira pasar. Muhammad tu piye to rasul kok doyan mangan yo kadang-kadang mlaku-mlaku ning napa pasar. Mane kita dadi kiai kadang-kadang ning pasar. Mergo rasul yo sering ning napa ning pasar. Tapi nek cara adat kiai moro pasar muruah jare gagu harga napa diri. Nah, ya iku ajaran keliru. Men pasar ae. Sementing ojo utang ra nyaur ngono wis biasa. Perukan guyu itu. Ndene yo kiai tapi kacau. Jadi biasa mawon ning pasar ngene apa? Ning pasar, ning dalan wis biasa. Nguriyen Nabi ya yakulut ta'ama wa yamsi bil aswaq. Laula unzila baya den turono hala unzila baya den turo ilahi maring nabi sapa malakun malaikat. Fayakuna mongko ana iku mahu sertane nabi. Fayakuna mongko ana sapa malak mahu sertane nabi ku nadhiron iku dadi
pembantune manane melok dadi nazir yusaddiqu kang bener sapa malak ku ing nabi utawa ngene auyul qata den kekno ilahi maring nabi apa kanzun gedung menasama sanging langit yunfiquhu kang iso nglakoni infak sapa Muhammad ing kanzun walah tajulan ora usah butuh sapa Muhammad ilal masyi maring lumaku fil aswaq ing dalam pasar-pasar itu labil ma'as krana golek penguripan. Nah, ngaku nabi kekasih pangeran duwe emas seblok kok langit tak gedung ngono terus ana dhuwit wakeh terus nak dakwah karek jupuk ora usah nabi golek mangan ning napa pasar kurang ajar tenan. Dadi kamu nek ngaku parak pangeran ya apa-apa gampang ngono aja repot. Paham gitu. Dadi menak kowe parak pangeran kok urip pemangel iku ora usah ora iso dadi tersangka mergo dhisik nabi parak pangeran tapi pungupo jiwane butuh kerja teng napa pasar. Nah jare wong kafir ora ngono nak parak pangeran. Untuk dhuwit kok langit, dadi nabi ora perlu kerja. Autakunu lahu ta ana lahu kedhi Muhammad apa janatun perkebunan bustan tegese perkebunan. Yakulu kang mangan sapa Muhammad minha sanging bustan. Min sibariha tegese sanging buah bustan. Fayak tafia mongko ngalap cukup sapa Muhammad biya kelawan jannah. Wa fi qiraatin nakulu minha. Kang mangan kita bindon enahnu tegese kita. Fayakuna mongko ana lahu kedhi Muhammad apa maziyatun kelebihan alena ing atase kita biha sebab duwe jannah. Utawa ngene lho Muhammad duwe gedung sing dhuwur utawa duwe perkebunan sing abadi. Terus kita karek mangan. Dadi kita diutang jasa mbek dekne lah. Iman nak Allah nak diutang napa? Jasa. Nah, padha kirene lha apa iman wis payah tenan wis. Dadi wong kafir. Dadi sebagian kira macane nak kulo napa? Minha. Mboten yak kulo tapi napa? Nak kulo. Manane nak kita mangan sangka rezeki ka Muhammad, iman nak Allah wong kita utang napa? Jasa apa meneh abadi. Kurang ajar. Mulane kita dadi kiai sing sabar, darani kere ya sabar, darani sugih ya sabar wis barno. Tapi aja nganggep sing gedeng kuwe kaya Abu Jahal. Mergo sing gedeng padha Islami. Nggih sing gedeng padha napa? Moga eling-eling nggih kaidah kula. Zaman Nabi Muhammad ku sing nabi mesti bener, sing wong kafir mesti salah. Lah saiki Islam ekstremis iku gak mikir ngoten. Mestine kan kita itu saiki misalnya jadi wong ekstrem kan perangnya mbek padha Islami kan. Kita ora mesti bener, musuh ya ora mesti salah. Kok kon tenanan ku piye? Zaman Nabi perang tenanan kan enak, Nabi mesti bener musuhe mesti salah. Lah saiki misalnya kiai mbek kiai tukaran, Islam ekstrem kelompok iki mbek iki tukaran. Organisasi ormas iki mbek iki tukaran. Apa semangat piye wong padha Islame padha ora jelas bener. Sale rebutan dadi imam masjid sitok. Aku dzuriyah waris sing wakaf. Iku kiai iku mau numpang liwat ra wakaf ra apa terus ngimami. Jare kiai ini aku sing iso maca takrib Gus iku warise do goblok dadi gak berak dadi imam. Kulo sering dilapuri gitu. Kulo anggere dilapuri jam ora aku masjid itu tutup ae. Dadi ora usah ana Jumatan, ora usah ana apa salat. Salate ning lapangan ae dadi netral ora ono sing ngaku. Nganggur Gus mesti ada nganggur ben wis nganggur. Pangeran ora butuh masjid. Kesannya kalau sudah konflik seakan-akan dia dibutuhkan dalam Islam. Jadi kudu didono. Agama itu tanpa masjid ya mlaku, tanpa kowe ya mlaku. Wong dhisik sampean rung lahir ya agama mlaku. Malah jokono sampean iki ana tukaran. Jadi wong nak mun GR ngoten niku sawangane Islam sing butuh dekne. Ya Islam. Kulo tak eling-eling ngoten niku Gus Ma'ruf, adike Mbah Mun. Gus Ma'ruf ku unik. Nggih. Umume santri nek wis senior ape boyong ora. Niki tiru tenan ya. Umume santri nek senior ape boyong kan keberatan. Jadi aku sak jenis kepen boyong mari pondok cek butuhno aku. Jadi seakan-akan dia dibutuhkan. Ora sowan Gus Ma'ruf. Boyong gak apa-apa Kang. Pondok ya ono kiai ini tenang wae. Dadi artinya GR itu dihilangi. Jadi nak ono kiai GR dadi imam sampai mati gak siap dina masjide macet cara Gus Ma'ruf nang mati mawon mungkin wonten mawon sing nyai ngono dadi pokoke wong ku didono ben sadar nak kita sing butuh ibadah, kita sing butuh khidmah masjid, ora masjid sing butuh kita. Nak kowe sing butuh khidmah masjid berarti nyabari ketika ono konflik. Seakan-akan kita ini yang dibutuhkan Islam, kita ini yang butuh Islam. Di misalnya kados kula ngaji ngeten iki. Saya butuh ngaji karena saya ulama. Kewajiban ulama mulang. Saya butuh mulang untuk marekno awakku ning Allah. Golek ridane. Aku ora perlu kecewa mbek gayane Mustofa Faruq. Nek aku kecewa berarti seakan-akan aku sing dibutuhkan Islam. Jadi dia hak kecewa.
Kayak wong mergawe lho, pokoke ibadah kok mergawe. Wong mergawe yo ino dikongkon, tapi karena kita butuh uang ino yo gelem. Lah kita ngibadah yo butuh ridane Allah ino nggih gelem. Adzillatin 'alal mu'minin, aizzatin 'alal kafir. Lan kula ora ngrasa ino, misale sowan mriki ngaji. Ayo ora lucu no. Gus Bahak kecelek wong alim sowan ruhin. Dekne tengok-tengok ning omah. Karek ngaji, kok sombong. Ini kan ruhin sing sowan rono, ya ora kelar. Tapi kan kudune ku. Paham tak? Tak warai ki dadi kiai. Nek kowe wis dadi kiai ning masjid ta musala, kowe teko kowe sing buta Islam, buta ngamal, ya wis sing sabar. Ana makmum sombong, ana makmum gak istiqomah. Musala rong dibuka, ana telek pitik, wis sabar wong kowe sing kadang makmum ra teko adzan dhewe, qomat dhewe. Kowe nak pas dhewean lan niati imaman. Ngertakoki wong, lha kok imaman iki makmumku jin. Jadi angsal niat imaman senajan to saat iku ora ana imam. Nak menawa engko ana makmum. Dadi utawa kowe GR-GRan si imaman ana malaikat sing napa? Makmum. Paham ya? Dadi nek wani ibadah kowe sing ngrasa butuh ibadah. Ben kowe ora gampang napa kecewa. Dadi kita sing butuh amal. Mulane ora wong mutung-mutung berarti makome urung dhuwur. Dekne punya ego. Kudu wong regani dekne. Sawangane Islam mlaku iku nek ana dekne. Padahal dekne problem bagi napa? Islam. Nek kelakuane ngono problem bagi napa? Islam. Wa qala lan ngucap sapa adzalimuna pira-pira wong zalim ayil kafiruna tekse pira-pira wong kafir lil mukminin oleh ngucap intat tabiuna illa rajulan masura. Ora anut sira kabeh illa rajulan kecil wong lanang masuron kang den sihir. Makhduan tegese kang den akali makhluban tur kang salah utawa kang den kalahno apa ala akli. Maksudnya wong anut Muhammad itu anut wong edan iki jare wong kafir ngoten. Terus qala ta'ala ungzur kaifa darabu lakal amsal. Ungzur angen-angen sira Muhammad kaifa darabu kaifa hale kaya apa darabu gawe sapa zalimun laka maring sira al amsala ing pira-pira perumpamaan. Kowe diperumpamakno bil masuri kelawan wong sing disihir. Wal muhtaji lan wong sing butuh binu nggih wonten bil masur nggih. Wal muhtaji lan sing buta ilama maring perkara yunfiku kang nafakono sapa man hu ing ma. Wa ila malikin lan malakin lan maring raja yakumu kang jumeneng sapa malak mau sertane Muhammad bil amri kelawan urusan nubuwah. Fadallu mongko padha sesat sapa kufar bidzalika kelan mongkon-mongkon kabeh anil huda sange petunjuk. Falastatiuna mongko ora kuwasa sapa kufar sabilan ing roh dalan tori kontekse dalan ilaihi maring ikla al huda walam. Subhanallahi wa bihamdihi